Sopo tangguh, sopo merokat carito naliko samongo.
ono tipek Gusti kang asipat jalu galasi patanesti para sutara coklatan di indah budaya tulus bojata kesebutiran belenggu saking osing penggalin uang dari tulus salin panesti tubuh jumaraka kamil pinarangi sebar mayang masuk. Karena di saat mau sopiran ini sehingga saking sasong beri ngayak sanjani warga Bandung. Thank you.
wis mbungkak wahyane wong sapa. Wis mbungkak wahyane mong sapa lodo maring kudrat saking panguwasaning Gusti Murbeng Babdi. Sapa tanduk sapa loro kacarita nalika samono. Ana dipek Gusti kang ngasih pajalu dalam sifat kanestri. Ingin sholat jana tapi jajarin agak sangansi alami.